Halo, lo nyapa wae? Nyapa? Benak buku, buku apa? Ceritanya anu bos. Ki Mega karo Andro jilid no buku, buku paket sekolahan, ning sekolahan, tugas kok sekolahan ngongkon jilid no. Itu wae tuku apa wae lah. Jilid. Jadi kayak apa yang dijilid, Tan? Oh, buku paket, bos. Ternyata, bos. Uangnya jangan tani. Itu, tani. Digarap, gitu. Tunjuk apa? Jajan. Aduh, punya apa lagi jalan ya? Belajar apa jajan? Lah piye? Ini kan mau ngeterno jilid no buku. Yo. Ngono ceritanya bos. Nyetak kowe belajar apa weh? Sorry. Kecap tok ya, Bu. Sorry iki lho. Sorry, gue masak apa? Yo iki gue masak. Semata-mata masakan to nek iki. Apa sorry kok? Tapi sebangsa kecap ya, sorry. Kecap. Kecap saus tiram. Sorry. Saya sih masak cuyu kok. Masak cuyu ya enak. Enak ya. PCM bos. Pokoknya PJM bilang saya Mas Utara Koramil bilang kenteng. Lengkap iki kanggo peralatane bocah sekolah lo lengkap gitu iki. Oke, ceritanya lanjut man bakso bos. Bakso. Pemi. Kowe apa, Dok? Ngeten ta rono? Bakso apa? Bakso apa? Bakso tumpeng. Tumpeng yo lincip berarti. Aku bakso tumpeng ae. Bakso tumpeng sakmene gedene kuwi. Ya, bakso tumpeng. Aku bakso biasa ae. Aku mayang. Aku apa ya? Aku bakso tumpengnya pindah. Sing jire bakso. Wae saiki. Wae saiki biasa. Bakso biasa kok aku dari wae aku aja dia. Bakso biasa ada dua. Mie ayam. Mie ayam. Andre bakso tumpeng karo bapakku. Aku ya sing bakso mandi gajih kuwi enak to. Ora enak, iya wayu kae bakule mlayu langsung tak vlog. Ketemblok kae. Duwe. Iki bakso apa bakso sing paling anu? Bakso aku. Sing malah gede kene. Kene gede. Apa? Lincip. Lincip e. Tumpenge kaya piramida ya. Piramida kan gede yo yo ngelapi iki. Ngelapi. Yo ben oleh bakso karo teh. Oh, alah. Wah, lah lah lagi bakso apa sampe gede niki bakso piramid iki pucuke mbok ketok wedo wis. Iya. Ya namanya bakso piramid bos iki teh Firaun iki berarti. Wah, wah. Lah kowe pesen apa gak? Mie ayam. Oh, mie ayam. Aku apa ya bakso ya? Iki bakso apa iki? Bakso biasa. Iki bakso biasa. Oh, biasa. Iki juga ketemu sama Mas Pri. Mas Pri piye iki kebar kondi to, Mas Pri? Kondi. Ke sawah. Eh, Mas Dar. Lep kok bertiga meneh resiko iki lho. Engko sing kalau drop. Cok, golek tikus, cok. Oh, golek tikus ya. Lah wong rong tajur kok bodho golek tikus iki lho. Ora masalah. Ora masalah ya.
Iki critane ngene bos, iki ketemu karo kanca-kanca desa sebelah, tangga desa. Iki biasane gak tau wawer lho bos, kok wawer retek-retek iki bebar jolo. Oke, udah pesen apa iki, Kong? Kok mie ayam apa bakso? Bakso kloto. Lho, enek bakso sing sak kukusan lho. Bakso apa jenenge? Bakso apa? Dengar, Dik. Bakso tumpeng, bakso tumpeng. Heeh, bakso tumpeng wis siji wis shopping kok. Tenan. Sak kukusane. Tuh ada Dedek Gembeng, Dedek Gembeng juga saya suruh nyusul tadi. Apa Beng? Bakso apa? Bakso. Bakso lincip ya nek Beng. Pom ayam. Iki lah. Andro iki kon ki. Bae. Baksone Fir'on ki. Alon-alon mecetat engko. Nyundukmu kene. Iki dipenet banter terus iki penet goceki lha we karek ngetoki. Nah, ngono. Ngono lho. Mingga yo entek. Gak ro. Gak ro ya. Ya we jero ni sini apa we? Gaji apa-apa? Oh, daging isine. Mbok, lagi lho. Baksone long pincep-pincep lho. Iki mie ayam. Tiket pesene online komah ya Mbak. Kok jujur langsung buat iki. Iki bos, bakso tumpeng bos. Di Kenongrejo ada bakso tumpeng bos. Ini aku ngarani ya bakso piramid iki, Pri. Bisa ngedot. Iki lho. Kayak ngene iki lho, gunung iki lho. Lho, wincip iki lho. Ya, ya. Wes ati pangan kok iringan win amanan kok. Langsung buat tegel tengah, Bu. Ceblok wingi kok. Nyamar. Nyamar. Oh. Ya, lagi aku ndi? Lha pesen apa? Lho lho. Kung digekno aku. Beng apa, Beng? Bu. Iki kan gaji Mbak aku, Mbak. Ora enek kok gaji. Balungan-balungan. Aduh, ya wis ana wis ngono tok. Ya apa wis? Wis iki aku wis ngene karak gembeng. Saya bakso biasa aja, Bos. Kayak ngono. Bedile blekok wis esuk wae. Nah. Nyampe tak pokoke anu caos. Bakso piramid lewi le, sakmono le. Lah, lah gak tek to. Dracula gak entek piye to Dracula. Ternyata tidak habis, Bos. Kelihatane. Kelihatane gak mampu kelihatane. Mampu ora tak tekoki. Kok malah mangap ke cangak we. Gak mampu. Lambekan tangan di kamera sih nek gak mampu, tangane. Dadah sih, ini kamera tahan loro, gak mampu bos, ternyata bos, iki lo bakso nih bos, jadi sampe nih gini, alah jadi lo bakso piramid di bayi gantek, namanya apa kayak, mie ayam, halo bos, iki lanjut cerita nih, mandek nih ngomai makku, weh terus iki, terus pengen ngomong karo Bima terus ngomong karo Bima. Lah iki makku iki lagi ngobrol karo Bima. Karo Bima iki. Iya. Iki makku bos yang kemarin di vlog Darpang minta HP ya saya sanggupin cuman nanti urung duwe ya tapi tetap ditukar ya. Rene ya. Ngekei apa Darpang ngekei apa? Oh, kangge papa sing penting seger waras sehat ya. Ya lah iki ngobrol karo putune iki Bima iki. Ndi ali-ali lek nukono Bima ndi kaya apa tak sepile. Oh, sing nukono Bima ali-aline. Ya. Ya wis aja ditolak terus ndak ngomongan. Tapi aku pasang
Ya kan itu kok nak lambi. Kentut. Kelas telu iki. Iki kelas 4, iki kelas 4 kae kelas telu. Halo bos, posisi sudah sampai rumah setelah apa mang? Setelah dan tak buku. Buku apa ding ya? Buku paket e mega wis teko omah iki nek mah ngarep nomah aku. Wis ngono ae. Wis weteng. Pelaku hari ini wis makan ya. Barek bar mangan anu bakso tumpeng B. Sampe ganteng. Ampun angkat tangan wis ya. Wes ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.